Ajru ashabin nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ajru ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhraja Tabrani fil Kabir anil Maslab bin Abi Wadda radhiyallahu anhu qala ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mirsani rajulan ing wong lanang yusoli ingkang salat sapa rajul qaidan hale lungguh. Ketika ana wong karena uzur salat lungguh, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatul qaidi. Utawi salate wong sing lungguh iku ala nasfi ing atase separo, ala nisfi ing atase separo min salatil qaimi saking salate wong sing ngadeg. Fatajassama mongko meksa-meksa, manekno maknane meksa-meksa sapa annasu manusa al-qiyamah ing ngadeg. Wa inda Ahmad an Ibnu Syihab an Anas radhiyallahu anhu qala qadima rawuh sapa an-nabi kanjeng Nabi al-Madinah ing Madinah. Wa ya ti Madinah iku muhimmatun, iku marai penyakit demam. Wa ya ti Madinah iku muhimmatun mari penyakit demam. Fahamia mongko demam panas sapa annasu manusa. Fadakhala mongko manjing sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-masjid ing masjid. Wa nasu halite manusa yusalluna salat sapa annas min qu'udin sanging lungguh. Faqala mongko dawuh sapa Nabi salatul qaidi nisfu salatil qaimi. Utawi salate wong sing lungguh nisfu salatil qaimi iku separone salate wong sing ngadeg. Wa rijaluhu ta rijali hadis sikotun. Pun kula maca mencolot langsung niku sing alinea ketiga. Wa akhraja Ahmad an Rabi'ah bin Ka'ab. Wa akhraja Ahmad an Rabi'ah bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala kuntu ana sapa ingsun iku akhdumu iku ngitmai sapa ingsun. Ingsun ngitmai utawa nyediakno fasilitas Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Nahari ing wektu rina ingsun. Asma'a ingkang sekabehane utawa khalis sekabehane. Sekabeh wektuku tak persembahkan untuk ngitmai Nabi. Mulai wisuk nganti hatta yusollia sehingga salat sapa Nabi al-isya al-akhirata ing isya sing akhir. Fa'ajlasa mongko fa'ajlisu mongko lungguh sapa ingsun bibabihi ana ing pintune Nabi. Idza dakhala nalikane manjing sapa Nabi bae tau ing daleme Nabi. Aku lu ngucap ingsun ngucape ngene. La Allah menawa-menawa te kisah te kejadian iku antah bisa. Yen to terjadi apa al-waqiah atau kejadian di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa sing terjadi hajatun apa hajat. Antah bisa yen to terjadi apa hajatun ngene. Fama azalu mongko ora gingsir-gingsir ingsun asma'u ingkang krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul subhanallah bihamdi. Ketika aku derekno Nabi angger bengi tak rungokno Nabi ndak putus-putusnya wiridan subhanallah bihamdi. Hatta amalla sehingga kesel sapa ingsun. Kesel farji'a mongko bali sapa ingsun. Maksudnya Nabi tak enteni barisak nak menawa ngongkon-ngongkon apa ta apa tak enteni mau krungu wiridan subhanallah napa. Maksudnya ora ngongkon tuku bakso nang Mustafa. Nah, kiai nek rugen nak sithik-sithik cung bakso entek cung golek teh anget. Maksudnya ora ngono iku. Berarti dirungokno sewengi-wengi mok Nabi subhanallah bihamdi. Iku bedane kiai saiki mbek sinten. Kanjeng Nabi tak jarak tak wacana. Dadi sing siap khidmah iku kaku ati, mergo ora dikongkon. Kongkon. Mergo nabine men subhanallah napa? Farji amu kebali sapa ingsun. Au tahlibani utawa ngalahno ingsun apa enayam mripat loro ingsun farkuta mengko turu ingsun tak enteni tenan wiridan terus wis aku keturun. Faqala mengko dawuh sapa Nabi limare ingsun yaman ing dalem siji dina. Lima krona are perkara ya kang ningali sapa Nabi min haqqi sange hak ingsun lagu maring Nabi wa khidmati lan khidmah ingsun iya ing Nabi. Dawe ya Rabi'ah bin Ka'ab. He Rabi'ah bin Ka'ab, salni utika. Karena saking loyalnya pada Nabi dan khidmah Nabi tenanan, subhanallah. Hasan tuhu bil hayy kul manazila ya salni jalu osironi ingsun, ukti mongko bakal paring ingsun ka ing sira. Kala dawuh sapa rawi fakultu mongko matur sapa ingsun ning ati ingsun. Ketika saking lamanya khidmah nggih niku mulai isuk sampai isya akhir, cara sakniki nganti jam 09.00. Isya akhir itu sebagian riwayat darani jam 09.00, sebagian jam 11.00. Pokoke kira-kira wis dalu tenan. Niku sesuk Kanjeng Nabi sungkan terus kowe njaluk apa? Tak kei. Terus bareng ditawani Nabi sahabate yo pinter. Ungdur fi amri aswa. Mungkin kula pikir-pikir riyen. Mungkin nak ungdur kula aturi nunda panjenengan fi amri ing dalem urusan ingsun ya Rasulullah. Tak sinaoni tenan kitab iki. Mungkin ampun kula angen-angen summa ulimuka mongko nuli ngekeki weruh ingsun to summa ulimka mongko nuli ngekeki weruh ingsun ka ing panjenengan dalika mengkono-kono amri. Mun mboten kula jawab sak niki kula pikir riyen. Sesuk-sesuk ampun niku jelas kula aturi jenengan. Ora langsung plang-plang. Kala dawuh sapa rawi wau sing digawe Nabi Rabi'ah bin Ka'ab. Fa fakkartu mongko mikir sapa ingsun fi nafsi ing dalem awak dhewe ingsun. Niki ngaji tenan iki badhe Muharram iki lakoni tenan. Iso nglakoni iki wali tenan. Iso nglakoni ya setan. Fa fakkartu mongko mikir-mikir sapa ingsun fi nafsi ing dalem awak dhewe ingsun. Fa'araftu mongko ngerti ingsun anad dunya ing sak temene donya iku mongko jatun pedhot ilang. Wa zailatun lan mesti bakal ilang. Wa annali lan sak temene iku duwe ingsun fiha ing dalem donya mesti rizkon ana rezeki. Saksine kang bakal nyukupi apa rezeki ning ingsun wa yati lan teko apa rezeki ning ingsun. Qala fakultu. Wis bareng dekne iki keputusan wah nak urusan donya mesti bakal bar, mesti entek. Padahal aku ora usah njaluk nabi lah nak urusan mangan tepi iso napa? Mangan wong sedurunge ana nabi aku wis iso napa? Mangan. Aku sedurunge kenal kiai nak urusan mangan wis iso. Mangan bareng kenal kiai takokane jek njuk napa? Mangan cek goblok. Maksudnya gampangane ngono mafhum. Urung kenal kiai wong wis pinter golek dhuwit, wis pinter golek mah. Mangan bareng kenal kiai malah takok carane jebar rezekine, padha karo nyindir kiai ini. Fakultu maka matur ingsun karuan kiai rezekine angel malah takoki jebare napa? Nah kiai ini izin dijawab ae. Fakultu maka ingsun as'alu Rasulullah. Bakal njaluk ingsun Rasulullah di akhirati. Mau kan kon njaluk, aku bakal njaluk akhiratku selamat. Fa innahu mongko sak temene Kanjeng Nabi minallah saking Allah utawa di sisi Allah iku bil manzili kelan satu derajat alladzi rupane manzil huwa kang te Nabi bi ana ing kulah manzil. Aku penjaluk urusan akhirat karena Nabi di depan Allah di derajat sing mesti iso nglolosno permintaanku iku akhiratku kudu selamat. Kala dawuh sapa rawi fajitu mongko sowan ingsun duwe Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Nabi ma fa'alta ya Rabbi aku apa ya Rabbi. Kula qultu na'am ya Rasulullah. Mohon kula sakniki penjalukan kula badhe kula aturno. As'aluka antas fa'ali ila rabbika. Kula njaluk jenengan nyafaati kula ila rabbika maring pangerane panjenengan. Faya tikoni minan nar. Terus kula terbebas saking napa? Neraka. Bar saiki. Modal esuk nganti sore wae yo suar. Suwarga bar. Atau yo dhuwit ana hitung-hitungane 20.000 sedina kan sak wulan lagi 600. Nah iki esuk nganti sore gegere njaluk napa? Suwarga. Rukin bature aku suwengi ra genep juk swarga ora iso kan. Kala faqala terus Nabi curiga man amara bi hadza Rabiah sing marai kowe njaluk kok ngono iku sapa. Nabi ora bento kok pinter njaluk ngono sing marai sapa. Ora kultullah boten tenan sing marai pergi mikir wae dadi ra ono sing marai kok. Waladi fasa. Ngono iki lakoni tenan niki kula niat waca keng omah. Niku kitab niki mboten enten teng Yogyakarta. Niki kula beto keng omah. Lan niku sampean lakoni tenan. Ben hubungane jenengan mbek kula ben jelas wonten. Ben apa? Ben jelas iki. Kula wis ra suka sampean padha wae malah repot. Ora suka dunya akhirat malah lara. Fakultu mongko matur ingsun lah mboten enten sing marai waladi ba'ataka bil haq demi zat ba'ata kang utus sapa ladi kang panjenengan bil haqqi kelan kebenaran. Ma amaroni bi ahadun boten mboten enten sing marai ora ana sing ngong. Walakin naka lama kulta tetapi nek sak panjenengan lama kulta semangsane dawuh panjenengan salni utika. Jenengan ketika memberi hak kula njaluk mesti jenengan turuti. Terus wa kunta minallah bil manzil jenengan gadah derajat alladzi anta bihi. Jenengan gadah derajat spesial ning ngersane Allah. Nazartu mongko angen-angen ingsun fi amri ing dalam urusan ingsun. Fa'araftu mongko ngerti sapa ingsun, ingsun ngerti ana dunya sak temene dunya mongko tiatun mesti terputus. Wa zailatun ya mesti ilang. Wa anali lan sak temene kedue ingsun via ing dalem donya rizkon ana rezeki. Saat ini kang bakal teko apa rezeki ning ingsun. Fakultu mongko matur ingsun as'alu Rasulullah li akhirati. Aku bakal njaluk Rasulullah krana akhiratku. Qal ketika Nabi dijaluki swarga, mpun mboten usah urusan donya kanjeng. Kula nyuwun jenengan nak teng akhirat jenengan nyafaati kula terus kula terbebas keng neraka. Fasomata mongko mentel sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawilan ing dalem wektu sing suwi bar saiki oleh Nabi meneng suwi. Jalukane langsung napa swarga. Niki, nah niki lakoni tenan. Sumakola mongko nuli dawuh sapa Nabi maring ingsun. Yo ini fa'ilun, ini saat temen ingsun fa'ilun bakal nglakoni. Yo tak turuti. Terbebas saka neraka. Fa'inni ala nafsika bikasrati sujudi. Fa'inni mongko bantu sira. Fa'inni mongko bantu sira ning ingsun. Fa'inni mongko bantu sira. Bantulah aku ning ingsun ala nafsika ing atase awak dhewe sira. Kowe tak bantu, tapi syaratnya kowe ya kudu bantu aku bikas roti sujudi kelawan ngegah-ngegahno napa sujud. Wa akhrajahu qadha fil bidayah wa akhraja Tabrani fil Kabir min riwayat Ibnu Saqan wa akhraja Muslim wa Abu Dawud mukhtasaran wa lafdhu Muslim qala Kuntu abitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa'atihi biwadu'ihi. Macane ampun wudu, biwadu'ihi. Wadu niku alat wudu, kados banyu ciduk ini jenenge wadu. Nak fi'lunya namanya wudu, ya. Fi'lunya namanya wudu, kalau peralatannya namanya napa? Wadu. Wa hajati lan hajati Nabi. Faqala li salni faqultu as'aluka murafaqataka fil jannah. Kula niku nyuwun setunggal tok. Niku saged ngancani jenengan teng swarga. Jare Nabi qala akhir dalik mbok liyane. Mbok liyane kultu huwa dakang niku mawon. Oh, tandik bali lho. Jare Nabi, mbok liyane iku njaluk kok langsung kancanan aku ning swarga. Kultu huwa zakam mboten sing kula jaluk ke kancane jenengan teng napa? Swarga. Modal mbakno wuduhe gegere ra karuan. Kala dawuh sapa Nabi, fa'inni ala nafsika fi kasrati sujud. Fa'inni mongko kula aturi bantu panjenengan ingsun ala nafsika ing atase awak dhewe sira fi kasrati sujudi kelawan aki-aki sujud. Kaza kaya mengkene fitarhid ing dalam tafsir. Meniki kula terangno nggih, niki termasuk kula nu gadah azam nggih. Terus niki kula umumna sakniki dados kula tahun wingi. Tahun wingi ini malam 1 Muharram niku kula salat tasbih teng mriki. Karena 1 Muharram nanti itu pas tanggal 26 November nggih. Itu kalau nggak salah Sabtu. Itu kula teng Pasuruan, terus kula wingi 3 bulan yang lalu ini wonten rombongan bis saking Pasuruan itu dulu santrinya bapak, ya wonge sak umur-umurnya bapak sekitar umur 60, 50. Itu karena dulu dibina bapak ngaji Quran, terus karena saya warisnya, mereka minta saya 1 Muharram mulai buka ngaji teng mriku. Mereka minta misalnya 1 tahun sekali tidak apa-apa. Bahkan nanti nak kula sibuk mun aku saumur-umur pisan nak pokoke nate. Lah sing niku kula turuti ya iku tak turuti. Pokoke saumur-umur pisan nah, nate. Kula tapi nanti kula mengke kula tetep salat tasbih. Terus mangke jenengan jamaah nggih biasa kados biasane. Terus nanti yang mboten gadah wajibah teng dalem mengke kula salat tasbih teng mriki kula pimpin. Kula kepengin hubungane kula mbek jenengan hubungan sujud teng Allah Subhanahu wa taala. Memang hubungan sujud itu dimulai lewat ilmu, lewat napa? Kayak saya ngaji tafsir. Karena ilmu saya yang paling original saat ngaji tafsir. Apapun hebatnya kados hikam, Hayatus Sahabat atau kitab-kitab yang saya baca sore, itu kehebatan yang terbatas sehingga mudah kita pahami. Jadi kadang orang-orang itu salah paham. Orang ketika ngaji hikam, ngaji Hayatus Sahabat, pokoknya kayak ngaji saya sore ini, itu memang orang lebih mudah paham. Karena ilmunya manusia itu terbatas, sehingga orang itu mudah puas. Tapi sebetulnya yang hakikat ilmu itu ya di Quran itu. Meskipun kadang kita tidak paham, gak roh-karpe, tapi itu hakikatul ilmi. Semua ilmu ya ada di napa? Saya ini pernah khatam hikam, pernah khatam ihya, beberapa kitab tasawuf pernah saya baca. Itu memang enak dan saya lebih merasa nyaman. Tapi sebetulnya ada hal-hal yang hilang dalam kondisi sosial nyata. Misalnya begini, Ruhin melarat itu tidak apa-apa, itu takdir. Ora roh kota, ora roh rumah sakit, gak roh nomor telepon rumah sakit itu tidak apa-apa, itu takdir. Takdire wong khusuk, wong melarat itu ora rohan. Kayak tidak ada apa-apa, ini normal-normal saja. Tapi sifat khusuk ini akan hilang saat ibunya sakit atau istrinya sakit. Ngeterone rumah sakit ya ora duwe dhuwit. Njuk tulung koncone ya ora dipercaya, tekan alamat rumah sakit ya ora roh tilpune. Ya nanti status khusuk jadi hak. Wong ora darani khusuk tapi napa? Hak. Paham napa? Makanya santri-santri sing ngaji kula tak provokasi. Jadi status khusyuk itu bisa hilang dalam kasus sosial yang nyata. Makanya saya ini jadi kiai, saya ini mulai dulu terkenal wong alim. Kenapa saya harus kerja di Jogja? Kula niku sadar. Saya misalnya khusyuk, mungkin wong ngeleg, Gus kok ngalim ngajine istiqomah. Itu ya begitu. Dalam kondisi normal mungkin saya dipuji demikian. Tapi misalnya anak saya sakit parah atau ibu saya sakit parah. Atau orang rumah sakit duit gak duwe, mobil gak duwe, alamat gak duwe, relasi. Nanti status saya ini bukan orang alim yang istiqomah. Wong ha ho, wong napa? Wong nulung ibuke ora kodak, nurus anake ora kok. Di sini ini terus terjadi kesalahan dalam kitab-kitab tasawuf yang benar. Makanya saya mohon yang senang saya, ngaji saya paling inti tetap di Quran. Meskipun Quran itu ada kadang ana pornografi, cara Gus Dur yen ana napa? Pornografi. Itu hal yang nyata. Orang tasawuf itu malu membicarakan pornografi. Tapi kalau Quran biasa saja. Jadi misalnya di Quran itu ada ayat Nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum annasib. Bojomu iku tanduran. Kowe nak carane jimak, carane ngumpuli nganggo cara paling liar sak karepmu terserah. Lho itu ya nyata. Karena Allah iso ngilani. Wong lanang sak soleh-soleh tetap duwe nafsu dan jalan menghilangkan nafsu itu libidonya dia harus ditumpahkan. Dan itu yang halal adalah nopo, Bu? Artinya itu tetap harus dibicarakan. Piye wae sing iso ngekang zina adalah, Bu, tetap dibicarakan. Daripada kowe wiridan sawangane eling Pangeran, jebule ambek nahan nafsu, paham ya? Terus akhirnya bano nahan nafsu, puncak wiridan, "Gusti, nang mati nang swarga kula tak nang ngeloni widadari," jare Pangeran. "Lho, gak kangen aku jebule. Kangen apa? Widadari oleh kurang ngajar." Artinya ternyata di balik kekhusyukan dia ada pornografi yang tersimpan. Atau jujur mbek Pangeran dari awal ngeloni ibu. Makanya Imam Ghazali mencontohkan, ini contoh-contoh ghulatus sufia, orang-orang sufi yang ekstrim. Sama masalah uang juga gitu. Ono wong khusuk gak tau mergawe. Yakin nak rezeki ku teko lewat wiridan. Amen wiridan. Tapi nang atine, aku bolak-balik wiridan duit teko dhewe. Berarti dia kan sudah mengkompensasikan wiridannya dia dengan piwales, rupa-rupanya selama ini duit teko. Semakin sering ono duit teko dhewe, semakin semangat wiridan, mergo jago wiridane caspleng. Terus dari Pangeran, "Lho, casplenge jebule ukurane." Di sini nih yang saya, makanya saya tetap berpendapat ilmu terbaik tetap Al-Quran. Al-Quran yang jujur saja. Kalau orang ingin cari rezeki ya kerja. Mana kalau anti mati tetap kerja. Bahkan saya sampai sekarang menanamkan anak-anak saya, kalau ditanya tamu, "Bapak di mana?" ya jawabnya kalau saya ke Jogja ya kerja. Malah kata santri di hormat kula, "Apa teng dalem, Gus?" Apa siapa aja anak? Karena bapak saya, anak saya itu gak tahu apa itu gak tahu. Ya makanya ya manggil saya emang bapak. Anak-anak kula sing bareng malah luwih setengah yang janda putri. "Saya tidak punya abah. Kalau bapak punya." Padahal ada santri kan muni bapak kan gak sopan. Jadi tak kau abah temu pundi lah. Anakku cilik gak paham. "Saya tidak punya nopo? Abah bar." Dan ini kula cerita. Nanti biar sampean tahu silsilah ilmu saya. Saya ini umurnya sudah 40 lebih, makanya hidup saya anggap saya mulai sekarang. Ya, dan saya paling sering sholat-sholat itu ya sekarang. Itu begini, misalnya ngeten, ini yang masalah nyata. Kulo nunggu akhir-akhir ini biasanya ya sinau, kulo tiap hari gitu. Cuma akhir-akhir ini lebih intensitas saya lebih sinau. Ketika saya baca hadis termasuk alamatnya kiamat itu banyak zina. Terus yang kedua itu wayurfa'ul ilmu, dan ilmu itu hilang. Ilmu itu apa? Hilang. Ini kulo baca itu di Bukhari, di Muslim itu nangis sejadi-jadi. Kulo ngereling hadis itu nangis dan saya takut anak-anak saya nanti, anak cucu kita nanti akan ngalami masa kebodohan massal. Kebodohan massal misalnya gini ya, nanti kalau ulama itu gak cerewet kados kulo, ndak mau ngomong hukum, itu nanti wong kuwolak-walik. Jadi misalnya begini. Ini saya ngomong di mana-mana, terutama sama santri-santri saya ngomong di mana-mana. Dalam kasus maksiat itu ya ada etika. Misalnya orang yang di niklab atau orang yang misalnya yang ngorder orang nakal misalnya. Itu juga ada aturannya. Misalnya Rukin daftar dulu, ya Rukin yang dapat dulu. Setelah itu Mustafa, setelah itu Mas Tri. Nanti yang gelem antri namanya anak baik. Rukin itu anak baik karena mau nopo? Antri. Nanti yang transaksi dan bayar namanya anak baik. Mergo dekne yo kasil zina yo bayar, namanya anak baik. Kuatirku nanti kalau ilmu itu sudah hilang, nanti kemaksiatan sudah tidak ada. Sing ono buat dilem anak baik. Yo tetap zina tapi dilem anak baik karena dia zinanya ya bayar ya mau antri. Paham ya? Orang melihat konser yang pornografi, yang mempertontonkan aurat. Kalau masuknya pakai tiket, namanya penonton baik. Tapi kalau munggah-munggah tribun gak nganggo tiket, penonton jelek. Padahal cara Allah sama jeleknya mergo delok porno. Paham? Lho mboten, ilmu itu pasti nanti hilang. Dan itu yang pasti dimaksud Rasulullah wa yurfa'ul ilmu. Ilmu itu nanti hilang oleh etika sosial, meskipun dalam etika itu terjadi kebobrokan agama. Itu yang paling saya takut. Nanti itu kebaikan itu dalam keburukan. Yaitu tadi. Orang nonton konser pornografi, asal kamu bayar, dianggap penonton baik. Kamu nonton, kok ngaruh ben bayar. Terus tengok-tengok, penonton tuh baik sekali. Padahal delok ngiler perkara roh pornografi. Tapi karena dia bayar dan anteng, dianggap penonton baik. Karena dia dilem orang baik, dia tidak pernah introspeksi kalau perilakunya salah. Paham ya? Nanti itu pasti maksudnya Rasulullah itu begitu. Itu di sarah-sarah ada, tapi saya memahami begitu. Nanti pasti hilang. Makanya saya bersumpah, sampai saya mati pun saya akan ngomong ilmu. Meskipun ulama kayak saya itu tidak populer. Saya itu sering dikritik sama teman-teman saya yang rezekinya dari pidato. Gus, ini apa jenengan ra gelem pidato? Ngene iki kalau pidato gak pede, nganti nuntut teng omah kula. Kita jawab tenan, ndak siap ngrugekno kowe lho jawabanku. Gak usah Gus, gak usah terangno, satu aku ra roh, jadi aku tetep sering pidato. Lah iya, macam-macam. Ndak gini terus kalau tenangan. Jadi nanti wa yurfaul ilmu itu begitu. Ilmu itu akan hilang karena kalah oleh etika. Etika dalam kemaksiatan tadi. Makanya saya pernah punya santri, dia itu punya toko, ya toko kelontong. Dia ngeluh ke saya sowan. Gus, jebule dawuh jenengan iku bener. Dadi wong saleh iku butuh nyali. Lah piye? Ini cerita. Pegawai negeri PNS itu kan punya gaji tetap, paham ya? Nanti gaji apa? Ora usah tersinggung, wis biasa wae iki. Anggap ae ngomong ngarepe pangeran kowe tak gawe contoh. Lah kowe modal opo? Kudu apa? Wong satu murah. Dia itu punya toko kelontong. Lha iku pegawai PNS kan anggere wulan digaji, paham ya? Guru dia digaji. Lah iku nak wonge yo rokan Gus, cara teori santri yo buka aurat jenenge rokan. Tapi tak blonjo bayar. Jadi tak anggap pembeli yang baik. Nah jatuh yo rokan kaosan ketat tapi pembeli yang baik. Mergo mbah. Kulo di toko soleh bedino ning musala ning masjid tapi tak blonjo. Nah jadi nyulayani jan pembeli yang tidak baik. Kulo kan saiki proses. Wong kok dicoba mangkel mbek wong soleh. Dadi kamar sing wong soleh mangkelno. Sing wong rapati soleh nyenengno. Maksudnya rapati soleh perkara aurate lho, ora perkara PNS lho, perkara napa? Aurate ora salah paham. Mesti protes PNS iki. Lha iku padha mek pengurus masjid. Pengurus masjid dia sumbangan wong sing terkenal korupsi atau terindikasi korupsi nyumbang 10 juta. Sing tukang iktikaf 10.000 gegere gak karuan. Akhirnya pengurus masjid terbiasa nganggep itu orang baik. Mergo nyumbang 10 juta. Sing tukang iktikaf nyumbang iku ya termasuk ilmu ilang, paham? Nanti itu zaman ngono iku. Mulane kula nu sakniki kula nu sering untungnya kula terkenal ngalim, pancen hikmahe gedhe. Kuwi mboten urusan sombong, hikmahe gedhe. Nak ngomong jek ana sing ngrungokno. Karena pendapat kayak saya itu tidak populer. Mau kalau rata terkenal ngalim, lu orang misoin ke saya semua. Karena pendapat saya ada, kenapa? Tidak populer, saya sadar. Wong saya pernah pengajian di rumah saya sendiri pas Muludan. Mungkin ada sebagai jamaah sini yang itu. Orang tetangga saya rata-rata hormat sama saya. Tapi yang kalau di acara tak omong. Wah, acara ini Gus Bak gak rawuh gak enak. Mari Gus Bak nak diundang ya teko. Pokoke dene nak sing undangan ra bayar-bayar ku teko. Tapi nak sing bayar dene ra teko. Lah itu. Tak omong. Wah, aku nak di acara, nak nganggur ya teko, nak ora apa-apa. Pokoke nek sing demi anak bojone ra teko malah apik. Iku ajaranku. Tak omong saking kepenginku gak ganggu masyarakat. Ya, tapi wong ya tetap segan gitu, tetap teko. Tapi tak umum tak teko. Saya ndak tersinggung, andekan sampean ndak. Nah ini kula terus balik. Terus yang ketiga contohnya gini. Kiai ku kados kiai kados kula. Kula nu nembe nyai 5 tahun, bapak wafat 2005. Pun mangkel tenan. Cara ora eling Quran mangkel tenan. Masyarakat yang anaknya setengah idiot atau yang dianggap gak pati pinter itu dipondokno. Nah sing iki ya bagus. Lho ngoten niku kadang yo nganti camat, mantan camat. Niku kula jujur, kula termasuk kiai termasuk kiai gede, camat-camat lagi do suwun. Gus, kula niku ndek anak. Problemnya itu dia hiperaktif, ngeten-ngeten. Anak padahal kakaknya di UGM gini-gini. Itu coba yang itu supaya mondok di sini gini-gini. Ya sudah begitu. Untung kalau termasuk kiai sing rapati butuh duit, rapati butuh derajat. Memang tak pisau ya, tak maki-maki nek kula. Lalu lucunya setelah itu ndak kasil mondok di saya karena tak maki-maki. Itu gang beberapa hari. Wong sing ngomong niku wong melarat. Ya orang melarat, tidak camat. Muga ora Mungkin ora melarat ya tak bisa ya melarat ya repot. Ya gitu. Anak yang baik karena dapat prestasi di sekolah no umum, yang tidak baik di pondok. Wah, nyoro Gusti kula saiki. Wingi wong sugih kula tidak miso ilang ini terus budi kan etika keulamaan kan bisa wong melarat ora oleh. Nah, goblok oleh. Jadi nak misoi ora oleh, nak goblok napa? Iya, beda kan misoi mbek napa? Jadi ono. Lah, itu yang menyelamatkan hati saya itu satu, yaitu tadi. Kenapa di Al-Qur'an diulang-ulang innalladzina amanu wa amilus? Jadi sebetulnya begini lah, ini yang peringatan ya bagi teman-teman yang mungkin di sini ada PNS, ada orang-orang yang biasa punya selera elit. Coba lah Quran ini dihidup-hidupkan lagi. Amanu wa amilus solihat. Dalam teori Quran pokoknya yang baik itu ngamal soleh. Jadi misalnya saya sebagai orang alim di Pondok Ruhin, dia sudah misalnya idiot, melarat, aneh-aneh. Di Pondok Mastri misalnya, terus melarat, aneh-aneh. Pondok Mustafa, melarat, gak pahaman misalnya. Kalau dalam teori pendidikan modern, di mana butuh bibit unggulan, ini itu nggak masuk semua. Karena sudah ada bayar, idiot, ngawur, aneh-aneh gitu. Itu kan repot. Wah, itu kan repot. Jadi kamane santri kok Mustafa ngenten iki, wis ora tau salam tempel lah kok kiai ini ra salat qobliyah, kiai ora salat apa? Qobliyah. Gremeng dek, mesti gak trimo dek. Napa? Duwe kiai kok ora salat napa? Qobliyah. Misalnya tak turuti salat qobliyah, kok ora ba'diyah. Wah, dia karepe kiai ku ideal. Ngaku karepe dhewe. Padahal kiai ini kesusu ora ba'diyah qobliyah mergo ape nak mergawe, ngurusi dekne terus tak kelaparan. Nah, ini contoh. Nanti suatu saat ada era, sekarang sudah mulai. Sekolahan yang hebat adalah sekolahan yang luar biasa dengan makna santrinya IQ-nya bagus. Siswanya IQ-nya nopo? Bagus. Pola sosialnya bagus. Pembayarannya nomor yang penting gini bu. Pembayarannya nopo? Lah, terus akhirnya pondok-pondok pesantren kan keduman, bayar ra bagus, otaknya tidak bagus, perilakunya ndak bagus. Lho, umpama aku ora disangoni Pangeran, wa amilu solihat. Ngrumat Ruhin niku amilu solihat. Ngrumat Mustafa ya amilu, wis ora urip. Wis ora dadi wong. Tapi karena saya punya semangat sarane Quran sing penting aku amilus, ya sudah, Allah menitipkan ngamal saya lewat ngrumat Mastri, lewat ngrumat Ruhin. Ya sudah selesai. Masalahnya terus nopo? Nah, kalau suwun sing ngaji kula, semangat kenapa Quran ngulang-ulang wa amila solihan, diulang-ulang wa amilus solihat. Penting dalam hidup tuh amilus. Kalau pernah, ini cerita nyata. Saya pernah lihat TV sama ulama-ulama yang kayak saya, artinya tipikalnya ya kayak saya, orangnya alim terus ya ikhlas. Cocokan kan. Jadi kiai lah ya tau gremeng. Padahal yo ngalime sak kula, ya alim tenan. Nggih putrane kiai gede. Ya padha kiai ini kan buka kertu. Ini tenan mata bu, ini kisah nyata. Ini mau ini ngaji wong tua-tua. Dan aku kan wong enjoy Islam. Tahu takok, "Gus. Jenengan nak delok SBY napa menteri napa-napa sing teng TV-TV. Wong kok mulyane ngono. Buka lawange ra tau delok menteri. Terus pokoke mulyane kok ngono. Wis ngono diarani pahlawan. Misalnya ngrumusno ekonomi, ana pertumbuhan apa? Jenengan tak wiri ta ora? Niki ora ono krungu, Gus. Kula takok jenengan." Waktu ulama ya itu kan. Lah, aku wong kula ya wong alim kan gak wajib sungkan dong, padha napa ngalime. Lah, kula takok. Loh, jenengan ngawiti takok. Salah jenengan ngawiti takok. Jenengan cerita awake jenengan riyen kok tak jawab. Dia cerita. Kula karepe mangkel, Gus. Protes kula sing wis ikhlas istiqomah mulang masyarakat ra ono sing hormati, kono wis digaji. Gajine presiden ya dhuwur, gajine menteri ya dhuwur, gajine bupati. Nak ngamal darani ngamale dik. Ini padahal wis tugase. Ngamal tenan nak kita, Gus, mergo ora ono sing gaji. Tapi ora ono wiji. Lawang dibuka dhewe, tak mlebu mobil. Tak rusak ya dadakno. Wong bupati ku rusak ono sing dadakno. Anduk ono sing gawakno. Kene mobil lah rusak ku utang-utang. Cerita dari protes gak mana mbek kenyataan iki napa? Terus bareng dekne cerita, "Eh, saiki jenengan jawab, jenengan di mantau." Karena latar belakang saya kan kiai Quran, saya tuh tidak pernah punya perasaan seburuk dia. Artinya saya lebih terbiasa ikhlas. Lah, ora kon nerangno, nek aku muni ikhlas kan lebih baik dibanding dia kan ya ora etis lho. Wah, ana wong. Lho, mboten iki kisah nyata ben ora sampean mangkle dadi kiai ben. Nah nek ora dadi kiai repot. Nara bate bat kiai wis modern ae. Akhirnya kalau cerita, saya itu ya ada orang sempurna. Cuma kalau sakit ngobati awak kula piyambak niku saged. Sepundi Gusti kula. Kula mulai alit sebagai orang mukmin niku pangeran kula niku Allah Subhanahu wa taala. Hubungane napa? Ya kalau pangeran kula Allah, paribasane kula niku nulung semut sing kebulet. Utawa nulung anake pitik sing kebulet teng jero pawon sing gak ana wong. Niku kula ngrasa ibadah. Mergo ngamal kula di sisi Gusti Allah. Ana wong melarat gak iso mangan. Terus kula kei dhuwit 5.000 kelar mangan. Niku kula nggih ngrasa ibadah, mergo sing biji kula Allah lan pirsa. Kalau mereka yang misi kan wartawan. Saya ini seorang mukmin yang Tuhan saya itu Allah, bukan wartawan. Oh, ini kan. Kok cocok Gus, kula ajane nggih kepengin ngobati ngoten. Tapi kalah mbek mangkung kula. Kalah mbek mangkung. Enggak, artinya kenapa kiai-kiai itu bangga dengan amal-amal yang kecil, kadang mengekei santri melarat rantok wesel, kadang ngekei iman. Itu karena iman. Iman sama aturan dasar fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa ma ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sekecil apapun Anda amal dinilai Allah. Ini penting kalau aturaken. Nanti ada ghalabatul jahli, ada kebodohan napa masal, di mana orang yang rapat tentang ketahanan pangan karena dia diri menteri dan tetap-tetapnya. Orang itu dianggap berprestasi karena mempertahankan pangan, kuota pangan cukup, bulog cukup. Padahal hakikat yang mempertahankan pangan itu siapa coba kalau per individu? Ada tukang becak miskin. Dia hari itu tidak bisa makan, ditolong sama tukang becak diutangi 20.000. Anak istrinya jadi apa? Makan. Dan di mata Allah yang menjaga nyawa tukang becak ini adalah temannya tukang, bukan pejabat-pejabat yang rapat di hotel berbintang. Meskipun saya ngakui fungsi mereka, tapi kalau saya disuruh ngakui fungsi mereka, mereka juga harus ngakui fungsi sosial yang dilakukan rakyat. Saya pernah juga diprotes, apa jenengan ndak ngakui fungsi menteri? Lho nek aku gelem ngakoni kono kudu ngakoni adil, ora kok ngakoni kono ora, lah bangkune. Kok penak? Kalau sama-sama kita beretika, kalau saya ngakui fungsi mereka, mereka juga harus ngakui fungsi kita. Makanya saya itu kalau melihat petani di sawah, dan itu sebagian anak-anaknya mondok di saya. Itu kalau saya nyeritani ngoten. Pak, yang rapat-rapat ketahanan pangan di hotel-hotel itu hanya rapat ketahanan pangan. Sampean sebagai petani yang tulen, itu yang hakikat mewujudkan Pak. Sampean jangan kecil hati. Saya yakin di mata Allah Andalah yang mempertahankan pangan. Karena Anda belum jadi petani. Jadi itu banyak santri-santri wali murid yang bangga dengan saya. Wah, nak ngono berarti kula wong top, iya wong top padha mbek menteri pertanian. Nah, ini ya kalau menteri kan lapornya sama presiden. Kalau sampean tak latih laporannya mbek Allah Subhanahu wa taala. Lah ini khasnya ulama. Lah saya nanti takut tadi yurfaul ilmu. Nanti itu kalau sudah ada ulama yang kecangkeman kayak saya, nanti yurfaul ilmu. Ilmu itu hilang, sehingga yang dianggap prestasi ketahanan pangan, misalnya ya menteri pangan, sama pejabat bu. Saya ngakui mereka berjasa, tapi kalaupun mereka berjasa kan digaji ya. Nah, Rukin sing gaji tuh. Paham ya? Nah ini kembali ke Quran tadi. Makanya saya tetap bangga dengan Quran. Quran itu spiritnya spirit ngamal. Amilus sholihat, fama ya'mal mithqala dzarratin khairan. Nah, kemudian memang ilmu ini kelihatan biasa saja karena ya nggak ada yang menjelaskan. Makanya kalau syukur mbek jenengan, piye jenengan gelem ngrungokno ngaji Quran. Saya ndak bangga karena sampai ngaji saya ndak. Biar orang itu bangga lagi dengan teori-teori Quran dan biasa transaksi di Allah Subhanahu wa taala. Seperti saya ngaji di sini. Saya ini termasuk terkenal pintar. Beberapa kali saya diminta jadi dosen di universitas terkenal dan itu berkali-kali. Saya sampai sekarang belum pernah bilang iya dan itu Allah tahu niat saya. Ya supaya saya giling-gilingan Gusti, ben ono kiai sing ra dosen. Jadi pokoke mulang, mbok prospek ora, mbok ono sing gaji ora. Tapi kan presiden saya kan jenengan. Jadi saya lapornya sama napa? Nah, misalnya pangeran temaring aku melarat terus nganti mati. Melarat itu nak dirasakno, nek gak dirasakno kan yo ora. Jadi saya sampai sekarang itu mulai dulu saya mondok itu ya melarat, tapi ora tahu kula rasane melarat. Nganti sakniki cara ukuran kiai selevel saya nggih melarat. Karena yang alimnya alim saya yang lebih kaya banyak sekali. Kamane ilmune mbek kula kacek akeh, tapi nak donyane akeh dene. Pirang-pirang. Ya kowe dhewe pidato plang-plang pokoke dene pantangane pidato ning kawasanku dene. Wis pantangan tenan diundang. Lu parek mbek desane Gus Bak nggih sak desa. Nggih sak desa napa wah ora sido. Ben kualat. Dosa njajah wilayah wong alim napa? Dosa. Dolim. Wong tangga-tangga kowe tak didik apik gelem ngaji sing biasa kok dididik apa? Ngaji sing bermewah napa? Oh, ben kualat napa? Jadi ini penting kalau terangkan. Termasuk yurfaul ilmu itu guys. Nanti kalau per individu, termasuk mahasiswa, termasuk santri yang biasa lihat TV. Kalau per individu hanya mengapresiasi pejabat-pejabat, misalnya ketahanan pangan, daripada mengapresiasi tonggone sing ngutangi dan itu menjaga nopo itu akan bahaya bagi kelangsungan iman, nggih, karena orang tidak biasa transaksi be Allah Subhanahu wa taala. Padahal dalam kitab-kitab diterangkan betapa banyak orang jadi wali hanya berdasar ngekeki mangan wong siji wong loro tanpa rapat-rapat yang disorot media nopo. Sampeyan tak critani, saya pernah cerita di sini. Ana wong Majusi iku sugih ra karuan, wis sugih raja, iku dia anak wayu. Wayu. Bareng dia anak ayu karena dia Majusi tidak beragama mikir. Lah bocah ayune ngene kok tak tokno Ruhin. Bintu tapi wong cilik tak rumah aku kok gede-gede dirasakno Ruhin. Mikir. Walhasil dhek mutusno dirabi dhewe, napa? Dirabi. Karena dia Majusi. Bareng malam pengantin, tiap ape ngeloni niku ditotok ya dia. Tok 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 tok. Terus metu dene. Ana wong ganggu bulan madu kan mangkel. Ana apa? Kula niku gak sido balik meneh. Coba uplek. Cara ngene apa? Lampu cilik lho. Cender. Cender. Cender apa? Cender kok nggonku edan ya. Iya lho, cender edan. Oh, cender cara bahasa Rembang lho. Apa liyane cender? Apa? Kentir. Kentir kalau cender. Ya, kentir. Tapi mirip. Nah salah ucap repot. Ublek sing ora nyerempet kok keteringan kelapatan cender kentir. Ah, rugen rawani bakat sak cender. Apa dikena. Ublek netral ublek. Agar diparani melayu itu sampai 3 kali. Karena 3 kali ngerti parani itu saya diparani nganti tok omahe. Ternyata dia itu seorang janda sing anake do kelaparan. Anaknya kelaparan, ditanya kenapa kamu ke rumah saya nak tak kerja kok melayu. Terus dia cerita, Pak Majusi, saya ini punya anak kelaparan semua, ingin makan. Kalau saya ingat anak saya mau memaksakan minta jenengan karena jenengan yang punya makan. Tapi kalau saya ingat jenengan Majusi dan saya seorang mukminah, niat itu saya urungkan. Betapa saya tidak ingin menjual iman. Terus, entah ini kene wae dari si Majusi tadi. Ini mangan gandum, pokoknya segala yang diperlukan janda itu dan anaknya diambilkan terus diterus, dipikul dhewe. Terus dia seorang raja. Diterus. Padahal dia niatnya biar agak gede. Buatan ini cerita iman, biar sampean biar transaksi be Allah Subhanahu wa taala. Nanti nilainya nanti saya akan satu. Biar sampean biasa transaksi be Allah Subhanahu wa taala. Terus dikasih. Nah cerita itu terbongkar. Itu justru karena antar wali. Jadi ada seorang wali, dia ngimpi di Ka'bah, dia zaman dulu itu masih mungkin orang tidur di seputar matok dan tawaf. Dia seorang wali, abdal, dia tidur bersama Rasulullah. Hei fulan, hei wali fulan, saya titip salam pada orang itu. Ternyata orang itu yang disifati Nabi itu orang Majusi yang di kampung terkenal paling arogan. Mergo ngrabi anake. Ketika dia tahu bahwa Majusi yang dititipi salam Rasulullah itu begitu, dia mengurungkan niatnya. Masa Rasulullah salah alamat, salah kirim salam. Itu kan nggak mungkin. Masa Rasulullah salah kirim apa? Salam. Itu kok takokno rapote elek kabeh. Niku wong Majusi sing saking kurang ajar yang rabi anak. Akhirnya dia memaksakan konfirmasi. Wong Majusi ini diparah. Ya Majusi, saya ini tanya tangga-tanggaan, tidak ada yang cerita bahwa ada orang bener. Tapi aku ini gawa salame sama Rasul. Pasti kamu punya perilaku yang spesial, yang hebat. Majusi langsung iman. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. Nabimu pancen nabi tenan. Perilaku saya tadi malam tidak seorang pun yang tahu. Terus cerita. Wah, akhirnya iman, ya ora ngeloni anak, ya langsung nopo. Padahal nggak disorot media massa dan itu perilaku perso. Begitu juga di kitab-kitab ada cerita seorang lonte, seorang WTS. Dia setelah melakukan aksi kelonteannya pulang. Ngerti asu dilat-dilat neng tanah, dia menafsirkan itu pasti kehausan. Kalau bolak-balik cerita tentang mriki dan itu ada di hadis sahih, karena lonte gak priayi. Malah nggo santri ora iso. Lonte kelebihannya kan gak napa? Ya, iku dekne nganggo sepatu bute medun ning sumur. Terus dicokot. Setelah ngambil air dicopot sepatu bootnya karena tangannya dua digo ngeranggah-ngeranggah munggah. Ya mau mergo ora priyayi iso wae kan, mergo napa? Gak priyayi. Cara priyayi kan gak kebayang. Orang priyayi jarian dia oleh munggah-munggah. Lho mboten, iki cerita tentang hadis sahih. Setelah diminumkan anjing itu, Allah syukur sekali karena ada makhluk yang diselamatkan si lonte itu dan diparingi tobat jadi orang. Lu apa susahnya sih kayak jenengan, saya, Mas Tri, Ruhin semua? Coba kita ini kan sering menyelamatkan nyawa, paling tidak anak kita. Anak kita kelaparan, kita berikan susu. Istri kita kelaparan, kita berikan nasi. Kita ini berkali-kali menyelamatkan nyawa. Tapi kita tidak pernah bangga, karena kita nunggu bangga kalau kayak menteri, kayak presiden. Lalu iman kamu di mana? Lalu posisinya Allah yang nilai kamu? Kita ini mukmin yang geblek, paham? Mukmin yang bodoh. Malah nek TV juga keseringan. Bener cocokan kula mbek kiai. Ini cerita cocokan antar wong alim, Pak. Niku mboten enten tiyang roh. Namung kula mbek cara tak critano ya mangkel, tapi kan tak sebut jenenge. Tapi dekne tetep ngakoni. Mati man kejenengan ngalim, pancen atine jenengan apik batin suwe ana atiku apik. Maksudnya dia baru sadar. Ya makanya saya ini kalau baca wayur, lah tadi termasuk wayur faul. Orang yang kadang bergelar-gelar yang hebat, kadang masih melakukan kebodohan dalam imannya, yaitu nganggep prestasi yang kayak presiden, kayak menteri. Sementara penyelamat-penyelamat nyawa yang lewat aksi-aksi personal tidak gini. Quran lu dawuh Allah Subhanahu wa taala, Allah sing duwe langit, duwe bumi, wae ngangge tarif misqala dzarrah. Tarife Pangeran mau misqala, sekecil apapun amal Anda, sak misqala tetep tak hitung jare. Kenapa kita yang manusia sombong, ngitung amal tuh yang disorot. Ngitung prestasi itu yang diakui publik. Kita ini jadi mukmin yang bodoh. Bodoh, bodoh. Mulane kira wali aku percaya santek no wiridan. Nak wali ketok tangan. Karena iman kamu itu iman yang bodoh. Mulane tobat, penting ngaji tobat. Napa? Tobat. Makanya nanti ya, karena saya tidak bisa mimpin sholat tasbih 1 Muharram. Nanti saya mimpin sholat tasbih di sini setelah maghrib. Mungkin sing ya agak akhir ya, karena ya pokoknya begitu sama. Saya itu bukan ingin apa, wiling-wilingan ya. Kalau ciri utama ulama itu mengingatkan akhirat, mengingatkan eksistensi Allah Subhanahu. Sama rasa hormat kula, kalau bolak-balik haram sampean bertamu dengan kula teng Rembang lho kan. Gak kula Bojonegoro ngangger bojon susu. Terus aku mbek Gus Baha akeh sowan yo malah tambah dosa wong diharamno. Bingung. Angger malah angger ngaji pun kula nak ngaji teng Bojonegoro salaman diolak-alik, kula kan wonge lucu. Kenapa salam diolak-alik? Lah anak bojo ya tenang, sal sowan mumpung kecekel teng mriku cangkemmu. Dari mumpung kecekel teng mriki yo cangkemmu. Oh, santri elek. Elek lah Gus, penting kasil salaman. Repot-repot. Nah, ini penting kalau aturaken. Jadi sebetulnya masalah utama manusia itu sejauh mana, masalah iman ya. Sejauh mana kita sering kontra ambek Allah Subhanahu. Nah, ini juga yang dilakukan Rasulullah. Ketika ada sahabatnya yang sudah pinter, karena tidak meminta beliau urusan dunia, ya tidak minta beliau urusan apa? Dunia. Nabi hanya minta فأعني على نفسك بكثرة. Aku jaluk tulung kowe. Sing penting kowe sujudem ya sering. Jadi Kanjeng Nabi, kowe aja ngandalo syafaatku tok, tapi kowe dhewe ora tau sujud. Nah, kowe ora tau sujud itu artinya ora tau transaksi mbek Allah Subhanahu wa taala. Kowe ora tau ta'alluq, ora tau gandrung ning gone Allah Subhanahu wa taala. Makanya nanti saya sholat tasbih sebagai simbol saya paling ndak kula jenengan kan, jenengan nggih sudah jauh-jauh datang. Cuma kalau ora perlu matur nuwun, ada kula, paham ya. Jadi kadang nggih wonten kados kadang kula diceritani, sing ngaji jenengan waduh aduh di Gunung Kidul, ben aku tetep ora matur nuwun adoh aku wong Rembang. Tetep adoh napa? Adoh aku. Lha sampean ora ndase gedhe, tetep adoh kula. Tetep napa? Cangkem nek elek, wong Gunung Kidul kok adoh adoh Rembang. Paham ya napa? Jadi tetep menang kula, cara ganjaran tetep kathah kula. Wis entek ngamek cara diitung wis ora bandingan. Paling sampean diitung mergo tawadhu. Artinya ngerasa bodoh terus ngaji ya dihitung apik. Dihitung napa? Kula baleni malih. Saya baca hadis itu nangis. Jadi wa yurfa'ul ilmu. Ilmu dihilangkan termasuk ilmu prestasi tadi. Kenapa kalau yang melakukan seorang presiden, seorang menteri itu menjadi prestasi yang luar biasa? Kita-kita yang berkali-kali melakukan prestasi penyelamatan nyawa, orang ngerasa duwe napa? Prestasi. Akhirnya syukur kita sama Allah Ta'ala kurang hanya karena merasa tidak punya prestasi. Padahal kita punya prestasi berkali-kali. Oh, sama tak cerita ini ben iman teman. Rasulullah nak dawuh itu detail sekali sampai ngendikan kowe iku nggawa kayu ke hutan, terus kamu jual di pasar. Setelah kamu jual di pasar, kamu kasihkan ke ibu kamu, ke anak kamu, dan menjadikan mereka hidup. Itu sudah sodaqoh yang luar biasa. Sampai Nabi nyontohno, hatta ma taj'ala fi fimro'atika. Jika yang kamu bikin untuk mulut istri kamu. Ma taj'ala fi fim. Ini wonten cerita. Nabi Musa pernah tanya sama Allah, "Ya Allah, saya ini kalau di surga sama siapa?" Itu dia pemuda, wongnya dempal kaya Ruhin, khasnya wong melarat kan apa dempal. Tukang golek kayu ke. Dan ini Ruhin alhamdulillah ra iso nglakoni. Jadi tukang ukir kayu tapi ra golek napa? Kayu. Ternyata anak itu duit cara mriki entuk duit 20.000. Itu yang karena orang Arab itu melarat lah pakanane roti, Pak. Wong Arab lah melarat lah pakanane napa? Roti daging. Jadi orang Arab itu roti yang unsurnya itu tengahnya tiga daging. Ini ditukokno roti. Yang separuh dipangan dia, yang separuh digantung. Digantung teng guwa karena ibunya sudah lumpuh. Kalau dia pulang disuapin, kalau dia sedang kerja, ibunya mudah meraih karena digantung di dekat nopo ibu. Ya sudah gitu saja. Dan itu sudah menjadi layak dia setingkat Nabi Musa nanti di surga. Dari Nabi Musa, wong iku kan Nabi Musa sana kan ya kaya dekne kiai, mesti salate cukup dia dia, pokoknya dia kan posokne ngethuk. Oh, ternyata ndak gitu, mau bakul ning pasar mulai, ya gitu aja. Takon nek Pangeran. Lah karena apa, Gus? Ya krono iku. Aku takok krono apa? Ya krono. Paham kan? Jadi kayak keliwat. Ibu mesti rono tuh. Terus ya, berarti ada kesempatan. Awas. Makanya saya ini sering cerita ke kiai-kiai. Jangan kira saya boyong tuh karena pondok saya, enggak. Saya boyong tuh enggak karena pondok saya. Ora ono hadis, wong boyong demi pondok ora ono hadis. Karena demi ibu saya. Karena ibu saya masih hidup dan beliau masih membutuhkan saya. Hanya saya sering cerita ke supir saya, nak lihat ibu butuh mobil pamit, nah ibu rasa pamit. Saya sering bilang gitu sama mbak-mbak kangkang, kalau ibu mau derek no kemana, tidak usah pamit saya. Tapi kalau selain ibu, pamit. Ya sekarang harus jadi apa? Itu kita ini harus bangga dengan prestasi-prestasi sing dicontohno Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita ini sebagai mukmin bodoh, kakek ndelok TV tadi. Kita inginnya kan jadi tokoh hebat yang disorot media massa. Sehingga misalnya coba masalah AIDS. Orang yang menemukan obat AIDS nanti diapresiasi secara internasional. Mereka menemukan obat AIDS. Padahal asal usulnya penyakit AIDS karena seks bebas. Padahal rumusnya kiai itu lebih dari itu. Supaya ora AIDS gampang tuh, ora usah seks. Tapi ora ono sing apresiasi. Ora ono apa? Oh, maksudnya wong-wong ya zina ya selamat. Kita-kita ini nasibnya sial, nak nuruti pengakuan publik, nasib kita sih sial. Lah ciri utama wong mukmin iku an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan kita, kebaikan kita kita kontrakkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika setiap saat kita ngamal seakan-akan melihat Allah atau setidaknya yakin dilihat Allah. Intinya biasa transaksi atas nama Allah Subhanahu wa taala. Makanya saya ngajar di mana-mana itu asik. Jangan kira asik saya itu karena di depan sampean. Mangkel no, cara eling sampean itu mangkel. Mati kadang ngantuk turu, kadang ra paham, kadang plengaan nuruti ngono gelo. Cara kula nganggo taklim muta'alim tak bubar sampean. Sampean nganggo dalil ra sopan ya, Pak. Tapi saya itu enggak nganggo dalil taklim muta'alim. Kula langsung nganggo Allah Ta'ala kesuwen. Repot. Demen gelo. Cara etika taklim muta'alim gak mlebu kabeh sampean. Nek ana gurune teko kudu ngadeg bar kabeh. Nek duwe ora oleh melengak, bar soalnya tutup. Cara sampean ngaku nganggo kaidah taklim nopo? Tutup. Ini penting kula aturaken. Terus kula suwun sampean harus secerdas sahabat ini. Kalau sampean sudah tahu saya ini misalnya ulama akhirat, ya hubungan saya dengan jenengan harus urusan apa? Akhirat. Kadang masyarakat tuh yang kadang ngawur banget. Kulo nu gadah bapak, gadah guru. Memang sebagian saudara saya sekolah umum, karena yang tidak diplot jadi ulama. Tapi yang diplot jadi ulama itu guru-guru saya ini, tanyakan Lek Lukman kalau nggak percaya. SD saja enggak. SMP apalagi SMP. Kiai-kiai ini sudah tirakat, sebagian anak yang calon pewaris kealiman itu bahkan tidak merasakan sekolah nopo umum. Tapi masyarakat enak saja, wis ngerti kiai ini ngono, ya, anaknya apa sipen meru atau apa ujian juk dungane kiai. Saya itu pernah punya kakak wakil bupati. Wakil bupati jadi, bukan calon. Terus saya belum pernah main ke rumahnya. Tanyakan Lek Lukman. Saya itu hanya sekali main karena beliau pas mau haji. Dan itu di keluarga saya dihormati. Memang saya plotnya ulama, ya etikanya harus gitu. Padahal kakak saya itu sering ke sini, ke Ketonggo dulu ketika saya masih kos di sini. Ya karena aturan dasarnya gitu. Yang tidak ulama harus ulama itu dipegang. Padahal itu kakak saya. Dan itu ya gak saling menyinggung, ya biasa saja. Kayak tenang saja, itu ya tenang saja. Wah, itu kalau logika sampean kan aneh. Tapi kalau di keluarga saya biasa. Ya ora tersinggung kakak saya. Memang yang tidak ulama, tuan. Ngomong gagal. Ketika ada euforia ya, namanya punya dulur wakil bupati, wah kasih pinjam mobil. Saya itu gak pernah. Zaman itu saya miskin sekali ya. Kalau ke sini yang ngebis, ya biasa nyetop tosa, nyetop angkot di jalan. Gus, gak nyilih mobil kakak, cangkem ulama, bu ari tomak kayak kowe. Saya emang cangkem saya, emang masyarakat biar tahu, ulama udah didik kayak kowe kok. Ya logika mereka kalau nggak pinjam mobil kakaknya, wakil bupati kok umbat. Cangkem ulama pada kowe. Akhirnya mau sadar. Sebenarnya ulama tenang. Jebule gak guyon. Maksudnya mereka sadar. Nah, aku ora guyon. Guyon biasa mau tak tirakati tenang. Saya itu mangkel kadang. Ya itu tadi. Saya ini kan sudah begini, potongan saya kan potongan klunak-klunun. Lu ngoten niku nggih. Ismail sing sesuwan kula niku kepen dadi wakil bupati, sampai kepen dadi bupati, kepen opo nggih pirang. Kadang kita omongi, nek sing mambu wudu ya tak omongi. Lah ya lek Pak kula tirakat ngene ora kepen dadi ngene iku malah mbok ndongakno sampean apa? Dadi. Mboten ngoten iku maksud jenengan wong akhirat wis akhirat kula wong dunya belum. Ya tapi jojo tulung aku ae menika. Tetep ae. Ini wong badhe wonten tiyang daftar tentara nggih sowan kula. Wong bupati sowan kula mateno. Ape rak pangkel iki ya sopan, artine dekne jek yakin dongane kiai mandi dari sisi ini kan sopan. Tapi sisi di duniawi kan gak. Kula yang kiai jujur tak omong. Kuwi wong senengane bingungno kula, bingung seperti aku nak ndongakno kowe kuwatir kedurnya. Ora ndongakno jare tamu kon mulyakno, gak bingung wong. Kuwi kudu sepuro, mergo rene iku bingungno aku, tak omongi ngono. Nggih punten ayo sampe penting. Ya ini nasib. Coba kalau zaman sahabat tidak begitu. Rasulullah sudah bilang, karena dia sering khidmah, kowe njaluk tak turuti. Dia mikir beberapa hari terus dia sadar. Lah iya dunya iku apa entek, mesti kiamat. Rasulullah orang yang begitu penting ning kersane Allah Subhanahu wis aku ora njaluk urusan dunya, njaluk wae urusan akhir. Coba kalau antara sampean desa hubungannya kayak gitu kan seru. Meskipun ya tidak mungkin aku swargane Rukin Awor ya ora mungkin iku wis mukhal. Tapi kan lumayan to, paling enggak beda kelas lah kan iso dolah. Loh karena saya juga tidak mau sekelas dengan guru saya. Aku diomongi wek kanca kula nu. Wes aku ngandel kula aja geman soleh nemen-nemen. Jenengan nek swarga awor guru jenengan tem sungkan gak enak. Mumpun boten usah Gus, wis soleh biasa wae, mengke pancet wek kula kanca ngopi Gus mriku. Dadi dekne ora seneng den swarga awor Kanjeng Nabi awor kiai ora seneng. Ning donya wis diluk ning akhirat apa? Gak seneng. Gak bebas napa? Mulane kira tawar aku ben. Dadi kowe kowe awor ngene-ngene iki. Engko nak kangen ya sowan. Tapi bariku bengak-bengok ning swarga iki. Ning teras-teras pawon-pawon. Jadi tangan-tangan kadang wong cerdas dadi. Wis aku jogeman soleh nemen-nemen. Mare swargane awor para nabi, para wali iku gak enak. Jadi mergo napa? Tangan-tangan ya masuk akal. Wah iya iya. Dasar nemen-nemen ya enak. Soleh nemen-nemen ya berat napa? Coba ya, kula nu ujian kula dadi kiai itu terberat memang itu. Kita ini kadang bela masyarakat miskin karena etikanya ulama bela masyarakat miskin. Tapi